paduka pun Puracana cumadung dawuh Kyai Wati. Bagus. Kowe wis tak pasrahi bangun kutha Waranawata iki bale Pareman ingkang bakal kanggo nginep para Pandhawa sabubare padha bojo Nandrawina. Nggih. Ing sekawit aku matur ngesaning Kakang Adipati Dastarata yen to Pandhawa bakal nampa separo sigar semangka negara Wistima. Nanging kabeh mau mung samudana supaya aku bisa ngajak pesta raja para Pandhawa. Mula sing prayitna piranti-piranti ning omah ingkang kanggo nginep Pandhawa mengko apa wis mbok piranteni supaya gampang padha. Nggih, sampun. Upamane jrambaipun lulup ingkang kula borehi mertega, kula sebari bubukan Gandarukem pamrihipun supados gampang kobar. Iya. Terus payonipun krasa ateping sampun garing. Cagakipun deling wulung. Nanging kula lapis-lapis mboten wonten ingkang ngertos menawi salebetipun deling kala wau sampun kula butul lan kula iseni lenga golo-golo. Iya. Ning sing mbok ngonoke ora mung papane Pandhawa to. Nggih. Sing nggo turu Kurawa ora mboten. Nggonku ya ora mboten, Bu. Nggonku barang mbok ngonoke putar aku. Nggih. Puracana kula nanggo wanci sing prayogi ngenteni Pandhawa turu kepati. Nggih. Kapan iki mengko kowe bisa ngobong Pandhawa Dewi Kunti nganti lebur dadi awu. Mundak pangkatmu gedhe blanjamu sak anak turunmu tegak pitu turun pitu. Kowe ora bakal urip kecingkrangan. Nggih, ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit nunggu wanci sing prayoga. Hanggraning arga gura-gur lita kagiri-giri ora bumi prakempita padha mangambak-ambak Tutan treswalan leso sindong riwut magenturan kumopak Kumopak mawetu gelap
Anakku nggih Puntadewa, kula wonten dawuh Ibu. Bratasena ana dawuh apa Babu Kunti? jroning kowe nampa uleming para Sata Kurawa. Ana ing papan kene iki kowe kan padha prayitna ngati-ati ya kula. Babu Kunti ya pangestumu wae mayu ngono anak-anakmu. Malah kapala sawetara aku kepengin nyuwun dawuh Babu Kunti ya kene. Lelakon iki kudu mengkene. Mongko negara Ngastina saputu iki tinggalane bapakku Pandhu sing wis nyuwarga. Nanging ya kene semune bakal dibadhok dening wong Kurawa. Nyatane Pandhawa mung dimingi-mingi bakal diparingi sikar semangka apa kaya mengkono mawis tinemu bener. Bratasena kowe aja matur kang mengkono ya Di. Wah, aku mung kepengin manjihake perkara iki. Yen panjene wong tuwa-tuwa padha ngerti, nanging ya gene mung meneng wae. Apa kaya ngene iki nggon adil? Anakku nggih anakku sumurupa ya nggih. Sing jeneng emas kang isih murni ku bisane mencorong kudu dileler disangling. Mutiara kang isih asli kuwi dadine anting-anting lan kalung kudu mawa digosok lan digrenda lan diwangun. Semono uga gegaman bisane landhep kudu disah. Sena ing donya iki ora ana adil lan bebener kang tanpa pangorbanan. Ora ana adil lan bebener kang tanpa pitukon. Bebasane ana tembung Jerbasuki mawa beya. Lakon kang kudu mbok sandang iki bakal dadi paseksen. Yen to Pandhawa ngono pancen resik atine suci budine. Gelem ngalah marang sedulure tuwa. Tanpa liwat lelakon iki jagat ora bakal nekseni marang kautamanmu ya nggih. Adil lan bebener kaya kang sira karepake mau tekane kudu anut kodrating kahanan. Ora kena kowe nggege mangsa. Yen kowe kepengin negara Ngastina sakmutu iki dadi darbekmu, kowe kudu ngenteni wanci ilanging ngangkara murka saka ing jagat iki ya kula. Yen pancen mangkono ya mung kowe wong tuaku sing tak pundi-pundi. Suwene Bapa Pandhu wis ora nunggoni anak-anake. Mula Babu Kunti, aku lan sedulur-sedulurku kabeh barep kakangku Jlamprong lan kembar ingkang isih cilik iki ora bakal bisa tuminta apa-apa tanpa dipayungi karo ibu kang utama. Muga-muga Jawata mudaneni ingkang setya dayu tansah mangya rahayu. Ya mung wae mengko sakjroning kowe padha bojo Namandrawina lan yen wis wanci mapan turu kang padha ngati-ati aja tinggal ing kawaspadan merga sapa ngerti wong arah kuwi lumrahe liwat luwih betah tinimbang sing diarah kula. Ya ngestoke dawuhmu. Ya mung kowe kang dadi atek-ateking kulawarga iki kasantosaning awakmu. Muga-muga bisa dadi dalan mayungi sedulurmu kabeh lho.
wanci wis tengah dalu peteng teteli menganing Jawi suprandene kenapan ana ing patengganing sangya para Pandhawa namung pating kaleset niwak pating kalesik namung swaraning walang kapa miwah jangkrik upa angin sumidik tinarka lamun Pandhawa wis kepati nggenira guling saking katebian handingkek lampahing sang Tumenggung Puracana dupi wis sinaspitan dening Rekyana Patih Harya Sangkuni Puracana kula aja banter-banter nggih menapa sekinten sampun tilem katane wis nyenyet ora ning sambareng sadawane ya ora keprungu nggih menakaken menapa dipun tindaken sakmenika Gusti coba kowe nginguka manglunga ana ing pager kuwi mengko kowe bakal tak balang saka kaduan nggih ngestaken dawuh tindakno Sigrangasta obor ingkang mulat-mulat kaya datang ana ingkang ngro apa ingkang katindakake dupi wis sakata sinandhata liring dening Rekyana Patih Harya Sangkuni kaum calake pun ngobor ngobal bali golo-golo mangalat-alat sak lumbung Bandung Sundul Ngawiyak kobar pagegeran Pandu sambat wong tuamu ing kene markaning patimu ayo wong kali iki ora bakal ngambali urip
rambutku sing kenceng. Yen kowe kabutan gawa dulurmu, aku wae uncal nongkeni. Wah, aja ngendika ngono. Gage kowe nyikepo aku tak lumpatane geni. Lajane apa ya kobong ya pating pletok. Weh, lakon pangacapku lan Kiai Pakti Arya Sengguni. Ora mati tak sembah saumurmu wis lajane apa ya? Menengo. Wah, kowe sapa? Kowe den blotorin aku. Tumenggong Puracana. Wah, ora duwe rasa kamanungsan keparat. Waduh, Raden aku arep mbok kapake. Sing ngakon kowe sapa? Waduh, Raden. Sing ngakon kowe sapa? Waduh, mboten wonten, Raden. Wah, ujune ra teko pati. Waduh. Wah, Raden Brotosena ora mati wae. Aja dipamungi. Wah, nyandi. Tak labrake Kurawa. Aja Lengger. Wah, kurang ajar men. Menungso ora duwe tatanan. Babu kuwi ngalir. Yen jagat iki anane mung wales winales yekti ora bakal tuwuh katentreman. Kowe manuta kandhakku yo Ngger, Bratasena kowe manuta kandhakku.
Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, kene menapa para sata Kurawa lumantar paman sing kuli namung tansah badhe damel pejah kula sekadang Ibu. Kanjeng Ibu, kene menapa Kakang Mas Bratasena boten dipun keparengaken badhe ngobrak-abrik Kurawa Ibu. Anakku, nggih anakku. Aku wis prasopo jroning uripku. Aku wis prasopo jroning jagat iki. Sasedane bapakmu Sinuwun Prabu Pandhu, ibumu bakal mayungi lakumu kanthi teteken kasucen budi rahayu, nerusake gegayane wong tuamu lanang. Mula kula pidhangekno dawuh Ibu ya nggih. Pancen kowe wis ora kuwagem lan ora kerasan. Uga jroning budaya geni iki dadi srana ngasah jiwa raga. Awake dhewe wis kinepung geni kekalangan. Galuk-uluk sawangen kayana cahya sumorot ingkang tumuju ana ing bumi. Mbok menawa cahya iku dadi dalan keselamatan ing hiburan sira kula kabeh. Bratasena apa? Ayo keke tuntunan kabeh dulur-dulurmu. Coba tutno lakune garangan kae katone kok nurut cahya manter kae. Listoke dawuhmu Babu Kunti. Oh.